Bye.
全部的枪。
Akan menjatakan pujo telah disyukur yang telah sanipun Allah subhanahu wa ta'ala ini punopo yang berjalan meniku kita sami kaget merengeti yang meniku dinten kelahiran ikun dinten kemerdekaan ikun yang meniku HUTRI yang ke-72 ganti pinarian rahayu usun berkata-kata alam tinggal punopo. Nanti finishnya ada di Balai Desa Kelurahan Dingin Sari. Ini lega sama santai sonten kagem telantaranipun wontenipun arah-arahan riak meniko, semoga acara dijali pun riak meniko, kita perwakani kanti wawasan Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Engkang saja dibenarakan saking keluarga RT1 dan RT2 warga monggo riak meniko kita kesiakan sarang-sarang. Mugi-mugi wonten perjalanan boten wonten arah ketika menapa sang klopi jadi wonten pepasti dari pun apun yang kabar apun yang pahapinten jadilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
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 Yeah.
Thank you.
Pribon.
Ya.
ini ngene iki ngwedhot ngene iki berkah. Heeh. Tansah ditambahi alhamdulillah. Hei, Pedro, kowe nyampone kono. Kowe kira dhuwit ae maju. Ayo, giliranmu cah cilik engko. Ndang, kowe sik. Dikit. Yo. Yo. Ngene dhuwur. Hei. Nah, kowe iki nyapa lho. Lah iya.
Apong Bali. Sumpah, aku ki wis haus. Haus, haus minum di air enggak? Haus. Nah, haus. Ya ngene no. Eh, jare haus. Wis ya ora? Hah? Mbak Reni. Aku lelah. Eh, mugi-mugi niki usahane Mbak Reni semakin lancar. Amin. Biasane nek bar ditak didongakne apik ya terus ngambahi. Bare dongakne ana mampir lho. Iya, jane apik. Hah? Lah wong ya biru lho, Lek. Apik yo lan. Yo. Ayo. Yo lan. Thank you.
Thank you.
Thank you.